Masuk wonten ing Nusantara menika Jawa niku induk Nusantara niku Jawa, Pak. Mulane saking pundi mawon nek mlebet teng Indonesia sing dijujuk niku Jawa. Mergo napa? Sapa sing iso nguasai Jawa, iso nguasai Nusantara. Nah. Mulane kuatah Rekodaya sing badhe ndamel dekah dan tanah Jawa. Sami mawon sedaya niku kula anggap napa nggih. Upama darane penjajah masa kok londo tok sing jajah, liyane londo ya akeh sing jajah. Ciri-cirine niku wong sing ajeng ngilangi ciri khas Indonesia niku. Niku penjajah. Engko kita selaku bangsa Indonesia monggo hati-hati kudu teliti saes itu ye, monggo yang tadi sambung kula dherekaken Pak Puji matur suwun Pak Lamando nirmina ye Puji Pak Slamet Bali tapi juga Pak Dere yang hadir dari Indonesia. Pertanyaan terakhir ngeten Bapak, waktu itu aku terus dengan tugi pendiri meditasi pun dari terus aku kangen lebih banyak itu minggu ini dengan aku ngaken terus tapi nggih nun sewu nggih mungkin kula dianggap kalau oleh matur niku kali-kali dianggap nopo nge nopo kemunjukan nopo terus pundi saat dari ini pun kalau ngapunten mulai kahanan menika kula sampun siap-siap. Nah niku toto coro kula angin kula derek nenuntun nopo nyinaoni para kadang niku kula ngambil toto coro menika nggih kula nggih mesti kula nggih nulat tuntunan kula rumiyin. Terus nek secara nopo nggih secara tiang ngetes ngoten carane ngaten. Tapi kula boten ngetes kula namung nggih nek dereng keliling rumiyin nggih dereng film kula nek badhe tilem mesti patroli rumiyin kada warga dateng pundi lah menika kula nguyur. Lah nguyur niku mboten naso mboten caragane nggih kesel. Kula winginane kalih dinten niku sempat drop kesehatan niku nggih sak mantune derek enggal sedinten niku buka tiang wolu kentean penogo nek bengi kasih keliling. Nah energi niku nah untungnya Gusti paring kemurahan kok kasih wonten nopo nggih daya energi ingkang medal piyambak nggih sedaya wau keparingi Gusti sakit kulit inginane kula kali dinten niku drop nggih mesti mitr niku nggih kesel senaoso mboten sak ragane nggih mboten kok buka terus ditinggal mboten. Lah sak niki buka mawon nggih kan merlapen energi. Lah sak mantune buka nggih keliling mulane kula awasi nek mboten enget namine Pak Suryane kula enget-enget nang iki dalem mriko niku dalem mriko monggo warga SS niku wadah meh
meh roto niku nek tungane Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, nyabrang Bali, Kalimantan niku masing pundi? Ah, teng Sumatera niku nembe setunggal niku teng Lampung. Nggih, asli Lampung Timur. Niku nggih mungkin-mungkin lanenek niku kula kan nggih. Pasti kula ngluyur niku riyin. Nek dereng luyur nggih dereng film kula. Mulane rata-rata senoso kori menika tutupan kula nek dereng sak mantune jam 12 nggih dereng film. Nggih mungkin-mungkin kadang-kadang kan sami kraos. Nah niku tanda yekti sampun mlampah kula. Tinggali sedaya mlampah kok senoso mlampahi boten sami tiyang kan enten sing mlampahi halus enten sing kebat banter niku sami tapi sedaya mlampah boten wonten sing jalan di tempat asal saestu-estu sinau kudu krasa nek wis krasa aja rumangsa ayo ditingkatno pasinaone niki kan kangge piyambak-piyambak. Jadi pakaian malah dari tablet bahkan tinter-tinter ni kiri kok boten kados biasa ni pun dia berasakin sambit lah. Masalah pun boten kados biasa ni kahana nopo, kahana ni nopo panjenengan ni kiri kahana ni alam ni kurang bersahabat kalih manusia. Niki nggih kesalane manungsa kiambak. Nggih. Menapa-menapa ewat lah. Niki monggo dipendhet hikmahipun. Mumpun ngantos gampang putus asa. Dados ingkang ngalami napa nggih kemunduran napa keterlambatan niki mboten kita kiambak. Sedaya tiyang sak donya niki ngalami keterlambatan. Sing penting kita dos budi kemawon utaminipun kedah slamet. Lah nek kita marek kali ingkang kuwaos utaminipun nek sing disuwun utaminipun napa nek mboten slametan nek namung cukup bondo donya lah napa kok iwoh-iwoh nek mau butuh sugih butuh diwahne wong perkara bondo donya derajat pangkat nah gunane apa manembah nah menika mula kita tansah anengenaken lan ngatah-ngatahaken napa ingkang sampun dipun paringaken dhateng kita. Kita kedah saged nampi krono ikhlas mboten badhe rugi mboten badhe rugi berarti wonten sama kita kenal lagi nanti sanggeng Pak Yu nih Les Tiono gitu Pak Yu tanggle pulau patrap nembe 3 menit Iwo kok ngerti diri pulau pribadi patrap meditasi dateng margi malah kendaraan sami boten saged mlampah. Menika termasuk mimpi nopo isaroh gitu. Nggih, nek Pak Listiono enget winginane Pak Yu ingkang ngleresi hari kelahiran sak saderengipun ngebel kula. Monggo Pak Yu kula sarmi. Monggo Pak Yu kula sarmi. Kahanan menika kalih-kalihipun leres Pak Yu. Kahanan menika jenengan kraos dan tengah margi tapi sedaya kendaraan macet. Kahanane donya niku ngaten menika. Tapi menika jenengan nembe nabi cara wonten napa nggih? Tulodo, tulodo. Napa sasmito. Sasmito. Panjen
sinau teng SS niko wonten tiga menawi sampun saged sambung sampun saged ngrasakaken wonten tiga tandhanipun nek mboten wonten tandha nggih wonten kandha nek mboten wonten kandha nggih wonten rasa kadang-kadang mboten rumangsa gadah napa-napa pikire wayem mantun meditasi niku wonten kahanan ingkang dinilai kadang-kadang wonten tondo-tondo niku maksude wonten rupa kados niku wau Pak Yo raos teng perjalanan teng kendaraan sedaya kendaraan dhewe macet kahanan donya Pak Yo niku pralambito perlambang terus ingkang wonten keterlambatan niku mboten kahanan kita lawan tapi sedaya makhluk sak donya niki wonten keterlambatan mugi tansah rahayu kula sak keluarga kula sak desa kula sak Tuban sak Jawa Timur sak tanah Jawa mugi-mugi sumrambah sak Indonesia. Menikinipun menika kula berdomisili wonten ing desa Ngimbang sak saged-saged kula nggih kedah nderek-nderek budidaya dos pundi Ngimbang tetep aman selamat terkendali. Menikinipun nek sak desa nggih Ngimbang wong kula berdomisili teng Ngimbang umumipun nggih sak Kabupaten Tuban niko nek mboten lepat nang inggal untuk Padang sepisan merdiko tetep merdiko suro tiro saya ningkang ratso brasto kapeng olah dharma studi si ketitik olo ketoro sopo kang bibiti olo yang kuna wahyu sirno sirno larut kupas tapis tanpa tilas sawit keparingi Gusti kang mohadil sepisan merdeka mugi tansah manggih rahayu salaminya sopo kang sedia olo dadi becik sopo kang sedia becik dadi sedulur awit dayani sedulur jadi